Anda masih bersama channel Seni Budaya. Anda masih bersama channel Seni Budaya. Kok dadak mundut preso lho. Ora lali karo pasuryane, nggih menika kalingan karo ngendikane. Suara kok kaya ngono. Kuwi to kok. Malah ngendika kok kaya ngono iki piye to? Saja ora ngerti batinku ngono. Sampun ayem nggih. Ora weruh piyayine angger krungu swarane iki nang ati mak celus kaya siram banyu suwindu kae. Kok kaya ngono. Kok ngilang-ilangke lho rumangsaku. Sprena-sprene anggon Gustiya ning ngersa panjenengan. Kok isa-isane ngendika kaya ngono kuwi? Raden Ajeng Sekarniti. Kula matur mekaten menika mila pancen gegambaraning manah kula Raden Ajeng. Sebab panjenengan menika putraning Bupati Agung. Ingin gadah panguwasa wonten ing Kadipaten Mojagung. Kula namung anak ing waro. Menapa saestu saged kula antepi sih tresnanipun Raden Ajeng Sekarniti dhateng abdipun Prastya. Kakang Prastya. Kula. Mbok panjenengan ki aja ngeloro ati kaya ngono kuwi. Kok iki ra Jawa-Jawi to. Ayo. Ora ngerti sangkan paran kok njur. Kok ngerti kok nang mburiku to ki. Ora njak. Ngapa iki ngapa kok rambutmu ki rada irungku. Lah kowe ning buriku kok ya. Kok kaya ora ngerti butuhe wong enom. Ayo kene ngale kene. Anggar kono butuh njur kene disepelekke. Lajak omong. Kene to aja adah-adah. Putri tanding mau piye? Iya. Loh,
Rak yo tanding. tenan to. Nek Ah, Raden iya. Ajeng Sekarniti iki coba golek sak wengkoning Praja Mojo Agung kene. Wis ora ono. Sapa sing ayune kaya ayu lemu. Seran apa ya? Lemu. Kaya awakmu wae lemu. Lho, si Raden Ajeng Sekarniti kira ya lemu to. Ora lemu. Wewek. Wewek. lho perkawisipun mekaten kok Raden Ajeng Sekarniti. Kados Menawi pundi? Kang Rama ta Kang Ibu mboten sarujuk menawi panjenengan gesang sarengan kalian kula. Sebab kula menika namung anak ing warok menapa ing sakmangke kula saged mulyakaken gesang panjenengan. Menapa kula mangke saged damel remening manah panjenengan. Menika ing tansah dados pitakinan wonten salebeting manah kula. Cekanipun panjenengan ki nanteng aku ngono to Kakang? Ora. Oke, putri kena ayu le ketika ganas-ganas cetanipun panjenengan. Ah bojomu kae piye? Ana bojoku galak banget to. Ngono. Oh, niku pun ndek bojo to? Wis ari, Wah, iya malah nyelakake kon. Lho rak ya wis duwe bojo to? Kan bojone tanggaku. Ndek lagi ngaku Joko. Duwen. Nek jane piye to? Raden Ajeng iki piye to jane? Lah mulane iki aku nyuwun priksa. Ketoke kok pasuryane wis luntrut. Kowe ya ngapa to kok dadi nyaruwas tau jurusanmu to? Nek sing takon aku ki pacaku. Nek ketika kowe ki ngapa-apa. Nyatane wong aku ra duwe urusan karo kowe kok Kapure. Karo sampean Kapure medalmen nggih. Ya aja mesakake. Kok ndak malah ngrusaki apa-apa nek ning Njogo njogo. peti mripat. Ndak mangan tandur aku kok. Kula menika menawi wonten ing griya kula, manah kula menika kados-kados enggal kepingin kemawon sowan wonten ing Taman Mojo Agung. Iya. Kados sampun menapa-menapa ingkang kula rumpaka ingkang badhe kula aturaken wirsanipun Raden Ajeng Sekarniti. Ning menawi sampun dumugi mriki menika kok lajeng ical sedaya. Terus kaya bali-bali yo. Kakang Prastya, Kula Raden Ajeng. wong panjenengan ora presa aku mau kok ora. Wah, kula menika ngantos judeg lah kula ngladosi ndara kula menika. Pripun to? Ah, daturi dar ora kersa. Ngunjuk boten kersa. Ingkang dipun penggalena namung panjenengan kok sing dipenggali ra krasa nggih. Saestu lho Kakang. Kula menika janjane ya padha wae karo panjenengan. Nek ora ketemu kaya kepingin kepethuk. Ning anggere wis kepethuk ngono ya ora arep matur apa. Ora ngatur menika lho Kakang. Kowe iki ngopo to? Meneng wae ora ganggu. Kuwi ganggu wae wegah aku. Ketika iya Kakang. Kuwi to yang gawanan ngalih wae. Suwe-suwe kok Mriki kula risi aku. Kene ngalih kene. Kene. Iki ora ngarep-arep aku to. Ora. Ayo melu aku ra. Nen Namburi ayo. Yuk, awak dendok. Kok digawa ning mburi arep ngapa ta, Yong? Lho kula wae sampun nyawisaken nggih. Oh, tak wenehi apa arepan? Dadi kula sukani abu-abuan. Kowe iki kok Ya werna. ade lunga kira-kira setengah tahun yo udah ganggu. Yo. Lah wong kowe iki ya kebangetan wis gedhe tuwa kaya ngono kok ora ngerti karo sambang liringe wong. Nggone. Ayo ngapa to kok nunggoni? Kaya ngapa? Ngomong wae to ayo to. Ya, ayo kene. Penake lho, Le. Arep ndi? Pun bapak arep tindak. Iki ki mertamu lho awake dhewe iki. Aja ngilangi Subasita tata krama. Aku iki dicawesi lho. Saweke sapa? Kae kancane Raden Ajeng. Kok kancane sapa ta? Menika sinten? Wong kaya abdiku ngono kok Oh, batur kancane. to? Lho iki kepiye to Mas saben-saben wis rene kok ora ngerti. Tak kirana tiyang sepuh panjenengan niku mau. Hus. Sembrono. Nyuwun pangapunten badhe wonten wingking. Ya kanane ora ngrusak apa-apa lho. Rada suwe ya lek nang mburi ya. Sak karepmu kok. Ayo. Parek piye lho? Kula ora didangu kok. Ah, wiwit mau pamit ning ora lunga-lunga. Wong tuwa kok ora ngerti le dadi wong tuwa. Nyuwun pangapunten yen wonten keladu ing aturipun abdi kula kekalih menika. Tiyang nggih lare dusun kirang Subasita Raden Ajeng. Mboten napa-menapa Kakang ning wong kula menika sing baku ya kepengin nodi panjenengan kuwi lho janjane. Piye to? Engko gek panjenengan wis sawetara ora tindak keputran kene iki mergo duwe kanca. Anda masih bersama channel Seni Budaya. Lho sapa ngerti lho menika?
Raden Ajeng Sekarniti. Manawi panjenengan nodi dhateng kula. Saestu manah kula menika kasuk dhateng panjenengan sedaya. Tenan. Menapa kowe? klentu menawi tiyang kados sak kula penyanyi tresnani Putri Ayu monggo putraning bupati. Temtu kemawon badhe bingah nampi sih tresna panjenengan. Kados sak kula menika. Oh, dadi panjenengan ki le nimbangi tresnaku merga kula menika putraning bupati ngaten. Mboten. Saupama kapinujen aku ki ora jejering putra bupati ngono panjenengan ya ora nimbangi tresnaku ngaten. Sampun klentu tampi. Sampun klentu tampi. Mboten perkawis sing penjana putraning bupati mboten. Ning ingkang sepisan nggih penyan tresna dhateng kula tresna dhateng panjenengan. Menika bakunipun. Raos tresna menika Raden Ajeng. Kula aturi pitados menawi saestu manah kula menika yen namung dhateng Raden Ajeng Sekarniti. Kula menika nek krungu pangandikan panjenengan kaya ngono kuwi ning ati ya mantep tenan. Ning saugur panjenengan ora ning keputren Maja Agung kene iki, apa ya kaya ngono ki ya tenan? Apa ya dibuktekke tenan? Rasing manah nyastri menika ya sok mangu-mangu menika Kakang. Inji, kula nggih mangertos kados menapa manahipun Raden Ajeng Sekarniti. Namung lajeng lampahipun kados pundi menapa saklaminipun kula namung tansah singidan kados mekaten Raden Ajeng. Nggih menika lho. Uger ngrumaosi kawontenan kados ngaten menika. Menawi manah kula menika saestu tresna sanget dhateng panjenengan. Ning tiyang sepuh kula menika Kanjeng Ramanata Sudirja menika. Nggih menika. Mboten ayogyaning sambetan kula kalian panjenengan. Marai bingung ngaten lho Kakang. Kula nggih mekaten Raden Ajeng. Nyuwun pangapunten Raden Ayu Sekarniti. Sapa? Iya, kula ingkang ngabdi. Kok prajurit kok dadi kowe nang kene ngapa to? Hah? Iya, kula mireng swantening priya ingkang mlebet wonten ing taman menika jejiban kula. Yer ngapa? Iya, menika kirang prayogi semut. Lah nek pancen kuwi wis tak kersake njurar ngapa to kowe? Hah? Kula menika ajrih kalian ingkang Rama menawi wonten priya mlebet wonten ing taman menika taman larangan. Taman larangan piye? Wong kowe ora ngerti sambunganku karo Kakang Prasetyo iki kok. Sampun pokokipun menika jejiban kula. Nggih bocah ngendi? Kok ndadak takon bocah ngendi? Kula Raden Jogorogo. Jogorogo. Inji. Jenengmu sapa? Prastyo. Metu saka taman. Ora kena nang kene. Lho Lah kula ya menika petok kok metu saka taman piye to? Menika jejiban kula Raden Ajeng. kula menika dipun timbali Raden Ajeng Sekarniti, mboten panjenengan iki nimbali. Senajan kowe ditimbali ning ora kena. Kena ora gede iki. Terus pundi Raden Ajeng? Ayo. Manop Rasa dirasake. Kena dile ya. Kena dile ya. Iki piye to? Ngatos-atos. Terus pundi menika Raden Ajeng? Ya wis ora apa-apa. Karniti, Kula karepmu ki piye to, Nggih? kados pundi Rama? Kowe nyenyelonahi pasuryaning wong tuwa, Nyelonai kados pundi ingkang dipun kersakaken. Kok bisa pitakon to kowe? Sapa? Sing maringi lilah marang Prasetyo mlebune sakjroning pertamanan. Rama. Apa meneh miturut palapraning prajurit andun tresna karo kowe? Apa bener kuwi, Sedanipun Rama menika piyai sepuh sampun prisa. Menawi nyatanipun manah kula menika tresna dhateng Kakang Prasetyo. Menapa mboten badhe kula buktekaken tresna kula menika Rama? Tresna? Inggih, yen pangapunten tiyang kula menika sampun dewasa. Menapa awonipun menawi kula menika sambet tresna kalian priya? Mongko priya menika inggih Kakang Prasetyo nimbangi tresna kula kok Rama. Tresna, kena andun tresna. Lan ndeder katresnan. Ning aja mamak wae. Aduh. Oh, punten dalam sewu. Sapa iki ya? Wah, kula rencangipun Prasetyo
lekipun mesti iki. Sing ngajani iki wong ala iki mesti wong ala iki mesti nyolok mata ya ngene iki. mila penyan semingkir kemawon ndak kecolok. Piye? Tendang. Hei. Nggih. Rama, injih ning nyatanipun Rama sampun prisa kawontenan menika. Sakmenika nyuwun lilah Rama mumpung Kakang Prastya wonten mriki. Nyuwun lilah kepiye? Inggih, kula kekalih mbok dipun parengno ngaten lho Rama. Piye to, Nger, kowe iki? Kowe putraku untang-anting. Aku duweni gegayuhan kang supaya kowe bisa nglurake asmaning wong tuwa. Lho kula menika injih ngluhuraken asma panjenengan dalem ta Rama? Ana ing endi nggonmu nglurake marang asmane wong tuwa? Sapa Prastya kowe? Prastya ming anak warok. Wong sing murang tata. Lah, Ora duweni subasita. mangke rumiyin Rama. Piye? Anak warok dos punditane ra injih tasih tiyang ta Rama? Nanging lak kowe kudu bisa mangerteni. Mungging putraning adipati, kowe kudu bisa antarane bobot bibit lan bebet. Bobote apa? Heh? Bibite ming wong desa. Oh Rama, nama tresna menika rak mboten badhe nyawang. Menika putranipun sinten ingkang baku tiyangipun menika saestu ngertos dhateng kawontenanipun menapa mboten. Bener. Menawi Kakang Prastya menawi nggih sampun ngurmaosi mbok bilih namung anak ing kawula alit ngaten inggih namung warok. Nah, tiyang kados ngaten menika lho Rama ingkang nuwuhaken raos tresna kula menika. Kok ngono to iki? Jura iku tak kek ngendi iki ya? Anda masih bersama channel Seni Budaya. Sampluk. Prastya, Kula Rada maju kowe kene aja manjing Kakang. kula temengsun kaya ngono kuwi. Mboten Dumbeh menapa-menapa. sing kangsek nededer katresnan putraku Sekarniti. Kekalihipun kok menika Rama? Heh? Kekalihipun. Aku mbok aja banget-banget Lah lho. wong pun padha tresnane kok Kanjeng. Jadi padha tresnane jurun kepiye? Nggih pun resmekaken kemawon. Ora sudi aku duwe mantu Prastya. Wah. Duh, Rama nanging nyatanipun kula sampun tresna kalian Kakang Prastya menika kok Rama. Mesine aku ora bakal duka sing akeh-akeh. Awit aku mikirake yen kowe pancen putraku sing tak tresnani. Ning kepeksa aku kudu musnahake sukertaning pertamanan kene. Ora ana liya Prastya. Ayo rene maju, Prastya. Takon iki. Ayo rene maju. Ojo tak lalang iki. Mesaken Ojo tak lalang. Keris sing tak unus tak tambah ning badane Prastya. Ayo, ayo. Coba. Ayo, Bapak. Rama, menawi ngaten Rama menika mboten tresna dhateng Sekarniti Rama. Sini kowe kira bisa njogo to marang asmaning wong tuwa. Kuwi jenenge ora bener, Nger. Mboten Rama. Ibu lan Rama paring pitutur kang aja sok seneng nglanggar mantrap silaning wanita. Lah kowe dhewe sing nglanggar iki kepiye ya? Nanging nyatanipun manah kula menika kasok dhateng piyambakipun inggih Kakang Prasetya Rama. Yo, dikaya ngopo wae? Aku ora marangake. Yen kowe kandhon tresna marang Prastya. Wis moco bodho. Ben, hati-hati ya. Wis jogo. Nah, saestu to. Terus pundi atur kula? Duka ta ingkang Rama? Nanging nyatane aku ra iso nggoroi batinku kok Menawi ngaten menika ingkang lepat mboten namung panjenengan. Kula menika pun mestani wong tuwa ra iso momong. Ane nek nyatane atiku ya ngono apa kan aku tumindak seje kok ya. Ning yen mboten maido kok Raden Ajeng, tresna menika larang regane, nggih to? Nyuriki aku piye ora nek kaya ngene iki yo. Nggih sampun. Sakmenika manahipun dipun leremaken menawi dados jodhonipun tentu badhe pinanggih malih Raden. Ya wis ya aku derekno wae yo ya aku arep lelangen. Monggo kula dherekaken.
ora waras kowe. Mlebu omah kok mipadhakake liwat ning lapangan wae. Ngerti ana wong tuwa lingkuh dlajigan. Ora sapa aruh. Cah ya ben. Wo. Yo. Lima sing pecah. Linggo. Murang anyur kaya ngono. Nang ngarepe wong tuwa nganyur. Nika bekakase remuk kabeh nika lho. Kok iso remuk? Iki dipecah, ora dipecahi remuk. Jur bekakas do dipecahi karepe piye? Ben rampung. Ora, kowe iki rak wong tuwa. Lah nggih apa semene wae bayi. Wangsulan. Panjenengan iki aneh. Pun suwe le tuwa niku. Kowe iki do tak percaya momong anakku. Nggih. Sing jeneng Prasetyo kuwi. Pun kula mong. Aku kok malah gawe tuntunan sing ora becik. Nek si Prasetyo nesu kula apa ya ora melu nesu. Njur nesu ki perkarane apa? Nesu kok ya rombongan nggih. Kowe sing nesu ki salah siji wae. Kowe kok ya malah melu nesu ora Kula ngandani. kesetrum Prasetyo Nang ndi bicare? Kalau teng mburi. Kene. Le, Wis menes rasa. Rasane wis Kene. apa-apa wis kene wis. Tenang wae. Wedang ya ora duwe. ora le. Prasetyo. Kowe kok ngowahi adat ki apa sebabe? Adate kowe nek mulih saka dolan ki mesti njur goleki bapak, jejeri lingkuh bapak, njur omong werna-werna ngandhakake lek mentas ketemu Raden Ajeng Sekarniti barang. Ha iki kok malah kowe ora sapa aruh nyur bablas tekan mburi. Lan tak sawang kok raimu brabak. Ya napa? Terus tes wae le. Tes wae le. Mangkel kok Pak. Ha iya, Mangkel iki njur sing dimangkeli sapa? sikat wae le. Sing disikat ki apane? Si Walu ya. Aja gugu kowe. Wong gemblung gugu. Iki malam. Aku mau ora Sapa sing kok mangkeli lan sing gawe mangkel kowe sapa? Ra njur kandha karo bapakne. Nek nesu ki metenteng. nek tak pikir sing tak tutuh ki ya kowe kok Pak. Lho. Aku kok tutuhi njur luputku nggon ngendi? Lah aku- Luputku nggon ngendi? Lah aku dadi mangkel kaya ngene iki, upama aku iki dilahirke dadi putraning priyayi ngono mesti ora nemoni lakon kaya ngene iki. Nah, Bola-bali ming anak warok. Lak wis do ngerti to. Nek kowe iki mung anak warok, Kaya ngono kok njur nyucuh wong tuwa. mbok biyen nek ngerti Apa ta sebabe? wis rasah dilairke. Sebabe apa? Iki mau aku rak dolan ning Taman Mojagung to, Pak. Heeh. Kaya padatan. Iya. Aku ki anggere 3 dina ora mara ning taman wae kangen. Malah Raden Ajeng Sekarniti ya ngendika ngono, Pak. Oh, Jare ora weruh 2 dina karo aku ngono wae wis Wah, kaya pirang-pirang dina ngono rasane. iya, aku wis ngerti kuwi. Nggonmu sesambungan katresnan marang Raden Ajeng Sekarniti iki kaya ya wis apik, tegese wis padha tresnane ngono to. Iya, malah wis padha antep-antepan yen kepingin urip bebarengan. Ayo. Ora kepenak padha disangga bebarengan. Iya, lanjut. Ning dumadakan konangan perjurit, Pak. Perjurit Mojagung kono. Sopo jenenge aku ora ngerti. Aku kuwi diajar Pak karo perjurite iku. Kowe? Heeh. Aku luput to. Ayo ora ngopo-ngopo ya milih dolan ning taman kuwi, le seneng karo Raden Ajeng Sekarniti kuwi. Lanjut. Aku wani to, Pak. Emang perjurit tak waneni. Ayo. Pak perjurite mlayu. Wujud ngaturi Kanjeng Bupati Notodirjo kuwi. Oh, bapakne. ayo. Ayo ramani keng ramani Raden Ajeng Sekarniti kuwi. Iya. Wah, bareng Kanjeng Bupati Notodirjo rawuh aku diuman-uman didukani. Wis paribasan Kumon nek ngono. wis iso nirokke apa? Wah, kepiye? Padane piye? Wah, Prasetyo ki tumon. Putune Wis kowe iki meneng kok. Kowe iki meneng kok. Lah niku mung ngandhake lelakon teng Aku taman. ki ora takon karo kowe. Takon karo Prasetyo. Bapak iki Njur piye? bapak iki rak kudu ngerti. Wah, oleh ndukane aku wis meng anak waruk karo seneng karo
Anakku ora kena, kudu minggat. Muni ngono kuwi. Muni to? ngono kuwi. Wis warna-warna, Pak. Ya. Ya. Njur piye ne? Anjur malah ngunus surga keris to, Pak. Are tamak kene dadaku. Pokoke dhewe ora rila, Pak. Wah. Yang Bupati Notodirjo ku ora rila. Heeh. Nek Raden Sekarniti iki dadi bojoku. Oh. Ngono to. Mau malah Ya. muni ngene, wah warok Wes. gara-gara kaya tikus. Kowe aja sumelang yo. Iya. Kaya tikus barang ta, Mang? Lah iya. Kowe aja sumelang. Wes percaya aku. Aku mengko tak mbudidaya. Kepiye kowe bisane kelakon lehmu sesambungan karo Raden Ajeng Sekarniti. Iki malah kebenaran. Tenan lho, Pak. Aku kira ditimbali ning ngersane Kanjeng Adipati Ranggaja Muna ing Madiun. Lah kersane gandeng Madiun karo Mataram ki agi peperangan, aku malah arep dijumenengake senopati ana ing Madiun. Mula aku tak sowan, engko njur aku tak matur. Mbudidaya bisane kowe kelakon dhaup karo Raden Ajeng Sekarniti. Tenan yo, Pak. Yes. Yo. Wes aja semelang aku. Oh, Wes iya. yo. Yo, aku tak wani yo. Arep-arep lho, Pak. Lek. Apa? Nek bapak iki kira-kira kena dipercaya mesti. Wah, wong tuamu kok Dasare ketengen kok karo Kanjeng Adipati Ranggaja Muna iki. mesti Mesti wis. Nek aja kurang-kurang gone nenuwun ya diwangi-wangi ayo. Yo. Anda masih bersama channel Seni Budaya. Jika para maju dak mundur lapurane karta raharjane nagri Yama
kang samya penderek samya miran boten ngunjukaken bakti ya Yaya Adipati Maospati. Iya. Wah, bisa gawe marmati kowe. Ya mung pengestuku wae tumrapo marang kowe Yaya Adipati. Sak klangkung pamundi kula Ndang Adipati. Kepenak nanggono ngadep ya. Sendika. Yaya Adipati Pajaraan kula. Sajake mantep tenan nggonmu ngadep ana ing Medion kene. Mboten mantep kados pundi yang sampun kelajeng. Ya, bagus, bagus. Yaya Adipati Bangil. Ih, kula. Kepiye? Kadipaten Bangil kepiye? Ih, Kadipaten Bangil tansah tentrem, boten wonten rubeda menapa-napa Kanjeng Adipati. Ya, syukur. Ora, ngene kabeh wae Yaya Adipati. Nggih. Nek padha tak klumpukake ana ing Medion kene. Iki. Apa kira-kira kauling Kadipaten Maospati Pajaraan Bangil ki wis do ngerti apa durung? Wah, saka kersane Nggih. Rangga Jumena ki sing ngerti urung. Menawi nitik saking anggenipun sami siaga kawula ing Maospati. Menika semu-semunipun sampun mangertos. Dados namung kantun tenggo dawuh benjang menapa mestinipun lajeng temandang damel. Syukur. Ning akeh sing padha nderekake. Iya, nih, Sang Adipati Rangga Jumena. Kepiye? Menawi pejaraan boten semu-semunipun, nanging sedaya kawula sampun mangertos, malah sampun sedya. Sawanci-wanci kang kersaken kantun bidal. Jadi pancen wis nduk paringi pirsa. Iya. Sedaya mantep madhep nyek nderek kersanipun Sang Adipati Rangga Jumena. Wis sumekta malah. Iya. Nah ngene. Saiki aku saya mantep meneh. Bareng wis padha manunggal Kadipaten Brangwitan ana ing Medion kene. Pancen niatku aku Anda mau masih bersama channel Seni Budaya. kon sowan menyang Mataram ki mau. Ya wong arep kepiye-kepiye wae wong bocah wingi sore to. Aku wong tuwa kon nungkul ya mo, ya to? Iya. Nah, mula saiki padha digedhekke atine, kabeh kawula sing padha nderekke saka ing Kadipaten Maospati, Pajaraan, Bangil lan liyane. Iya. Malah mingene. Aku kok duwe penemu kae. Klebu wilayah ing Medion kene. Jogorogo, warep Jogorogo kae rak arep tak dadekake senopatine. Wong ya kadigdayane pancen kinacek nek karo warok-warok sejine kuwi. Kula pitados Piye? menawi warok menika mesti gadahi kelangkungan. Menawi mboten gadahi kelangkungan, menapa inggih dipuntut dhateng para murid-muridipun warok ingkang kathahipun mboten sekedhik. Iya. Nek ngono coba dawana kon kepara maju suwane kae. Iya. Monggo pasti iki. Iya. Kula kan
Ngene. Jogorogo. Kula Piye kira-kira kowe mantep tenan apa ora? Nggonku paring dawuh supaya Jogorogo mbiyantu nggonku niat balela ning Mataram. Dadi kula sagah. Ya. Namung ngaten Kanjeng Adipati Jumeno. Kepiye? Kula sagah pun dadosaken senopati prajurit ing Madiun. Ya. Namung kula gadah panyuwun wonten ngersanipun Kanjeng Adipati Rangga Jumeno. Ning jajake kaya sing mangu-mangu tonggonmu matur, Piye? Piye jatine piye? Panyuwun kula Kanjeng. Kersa Kanjeng Nanggel lan dhawuhaken anak kula ingkang nami Prasetya pikantuk Raden Ajeng Sekarniti putranipun Kanjeng Adipati Nata Sudirja ing Mojago. Menawi Kanjeng Adipati kersa kula sagah dados senopati ning Madiun. Kok dadak ngaku nggih penjaluk kaya ngono. Awit ngaten Kanjeng. Piye? Anak kula jaler menika sampun kelajeng tresna kalian Raden Ajeng Sekarniti. Lan Raden Ajeng Sekarniti ugi tresna dhateng anak kula Prasetya. Nanging Kanjeng Adipati Nata Sudirja menika mboten marengaken. Nggih. Malah ngina dhateng kula. Nek Prasetya menika namung anak warok. Lah menika nami ngina to menika. Ya. Ning cetha ya. Anakmu karo Sekarniti padha tresnane. Tresna sedaya menawa sampun dangu kok anggenipun sesambetan katresnan. Ya. Ya iki pancen kok ya ora ana katon sowane Nata Sudirja. Mbok yo ngene wae saiki sapa? Kae Yai Adipati Bangil ke? Coba kowe nyang Mojagung kono, Timbalana Nata Sudirja. Bareng. Ayo nyatane kaya ngono iki pancen abot kantos nanti panjenengan. Yai Adipati Nata Sudirja. Kula Kanjeng Adipati. Mesti wae rada cingak penggalihmu, Mboten. Kula rumaos mongkok. Dene kula katimbalan wonten ngarsa dalem Kanjeng Adipati. Tegesipun ugi dipun kersakaken lan kagem wonten ngarsanipun Kanjeng Adipati. Ngene ya, Nata. Nggih. Lho, sliramu pirsa ya, kabeh para kadang Adipati Bangwetan wis padha nglumpuk. Aming Nata Sudirja sing urung rawuh. Ngene. Iki saka kersaku. Nggih. Kejaba supaya dadi pangertimu yen kadang para adipati iki niate wis ora arep sowan ning Mataram. Mula kowe tak timbal iki pancen supaya padha bisa ngerti sing klebu wilayah ing Madiun aja nganti ana klera-kleru tampa ya. Nggih. Jadi kira-kira piye upama kowe melu ana ing Madiun piye? Kula mboten badhe tido-tido malih. Tumiyung lan sumungkem kula wonten ngarsanipun Kanjeng Adipati. Laun langkung kula nyumrepi bukti ingkang nyata para adipati ing Bangwetan sampun nyawiji sak rembag nyengkuyung yenipun Kanjeng Adipati sageta ing Madiun dados punjering pemerintahan. Nggih. Nah, ngene. Mung ana rembug sing perlu dirembug. Perkara sing perlu dirembug. Piye supayane aja nganti klera-kleru tampa penemune. Nggih. Njur saijek saeka praya ngono lho karepe iki. Nggih. Iki malah aku arep
misuda senopatining perang. Saka wawasanku ing Medyun kene iki ana warok sing kinacek tinimbang warok-warok sejene. Yaiku Anda masih bersama channel Seni Budaya. Jogorogo iki atak wisuda dadi senopatining perang. Sampun wajibipun Kanjeng Adipati miji dhateng salah satunggaling abdi kinasih utawi para adipati supados mandhegani wonten madyaning peperangan. Kula nggih sarujuk ya. Bagus. Mengono seranane ngene. Natadirja, kados pundi? Aku mundhut yogamu Sekarniti. Sekarniti kaya senajan dawadon senopati, Iya, pinter perang jare ngono, Iya, mengko kampanye to. Nggih. Sekarniti tak pundhut mlebu. Dadi regemanku. Malah supaya kanggo saya ngangsekake rening senopatining perang ki Jogorogo. Sekarniti tak pundhut arep tak dhawuhake karo anake Jogorogo. Sapa anakmu? Prasetyo. Oh, tak entukake Prasetyo. Ya. Menapa mboten wonten pesenopati sanesipun? Sanesipun Kakang Waruk Jogorogo ing kedah madyaning palagan. Awrat menawi kula badhe minangkani pamrentahipun Kanjeng Adipati. Pawadane apa? Abot kuwi, Kados pundi malih rening sampun ate pasulayan kula kaliyan Kakang Jogorogo menika wau. Inggih, ingkang magepokan wontenipun andun tresnanipun anak kula pun Sekarniti kaliyan pun Prasetyo ingkang murang susila sanget kan. Milo. Ya, kowe pawatanmu kaya ngono kuwi ya. Ning ngerti yo, kanggo luwih kuwating kadipatening Medyun. Nek Sekarniti kuwi maju dadi prajurit tur dhawuh karo Prasetyo. Mula wis kowe ora usah perlu kekian wangsulan, ora usah perlu kekian pawadan, pokoke Sekarniti ndak pundhut. Hah? Iya sampun nunggu. Menawi panjenengan kersane bukan murang susila barang kuwi dak perkaramu kuwi Iya, sampun nunggu. Kowe anu ya. Ndak pundhut saoske ya. Iya. Wis malah saiki rening pancen wis padha ngumpul. Aku ora butuh ngerti laporane para adipati iki kepiye jane. Iya. Sumangga kula aturi ndangu ingkang jagi tepis piring. Piye, Mas Pati piye? Nggih. Mestinipun kemawon kula badhe munjuk dhateng ngersanipun Kanjeng Adipati. Ya, arep matur nanging lajeng kepalang pangandikaning sanes. Aku mau wis mundhut laporanmu, Menika kula saweg mentas tampi laporanipun tiyang ing Maspati ing jagi sak tepis wiringipun Medyun niki. Menawi tiang-tiang ing Mataram sakmenika sampun damel pakuwon wonten sak kiwa tengenipun Medyun. Malah mireng pawartosipun ingkang nindhi Kanjeng Pangeran Purbaya. Pangeran Purbaya? Nggih. Tunggale cah ini sore iki ya wis saiki ngene wae. Tak pasrahke Jogorogo. Kowe dadi senopatining perang ya. Nggih. Aja nganti kedhisikan ning Medyun. Nek perlu ndhisiki aja dadi enggo ajang peperangan. Ayo ndika. Wis dibudalake wis saiki ya. Monggo. Monggo ya Aku pendereke Kanjeng Pangeran Purbaya. Oh, Mataram. Temenggung Ranu Manggul. Sapa kowe? Aku Adipati Bangil. Oh, kowe sing bantu celeng Holoten. Yo sakaremu kowe ora seneng. Maju sosok tumbak. Iya nyosok. Oh. Itu cenjang kono. Itu. Iya. Sopo ki malang kadake? Aku Tumenggung Yudapati. Wong Mataram. Yo, sapa kuwi?
Adipati Maspati. Oh, Aja tok kira aku ora nggawa wadyabala sak gelar sepapan. Ayo maju nek lakon tau gadeng siram lakon Pameng. Medulur sekonjaran. Ayo tarung lawaran karo Adipati Pejaraan. Sapa kowe? Adipati Pejaraan. Adipati Pejaraan. Ya, nek kowe arep ngerti, Yo, aku Pangeran Singosari. Singosari. Rai dalem kawas Pangeran Purbaya aku. Kene kuburamu, Tontonin. Bocah-bocah saka Medion, saka Pejaraan wis rangap kaya ngono, sikap kamar. Balio wae, mundur wae, Pejaraan. Kowe kuwi adipati. Mestine ngerti barang sing bener lan sing luput. Adipati Rangga Jumuna ing Medion. Kuwi terang kleru. Dheweke niat wani ning resa dalem Panembahan Senopating Mataram. Arep ngembari pangwaos dalem. Kowe iki adipati bisa matur ngelingake marang tumindake Adipati Rangga Jumuna sing kleru kuwi, Nak Rangga Jumuna arep pani dikalah-salahake. Apa salahe aku gede nyalahake Mataram? Ana wong wani kok dileke. Apa sing wani mengarep Mataram dhewe? Liyane Mataram kudu wedi. Wis nek ngono ora kena tak gawe becik kowe. Apa apamu? Arep nyoba karo Singosari? Singgoleno. Sosok tumbak mati kowe. Jamu. Ayo di Senopati nang kowe Medion. Endi Senopati? Kowe takon aku. Ya iki Senopati Medion. Aku Warok Jagaraga. Kowe to Warok Jagaraga. Kowe prajurit bagus, semande tumbak. Wah, polahmu kekiter anti kaya kitiran kowe, Oke, dalem prajurit Medion sing padha mundur ngadepi kowe. Ning aku ora blereng lan ora ulap nyawang kowe. Sopo kowe, Aku putra dalem Kanjeng Panembahan Senopati, Pangeran Purbaya. Oh, Pangeran Purbaya. Jagaraga ya. Wah, wis Sajak kowe bocah isih wingi sore, kowe wis wani maju ning peperangan ngadepi para adipati Brangwetan. Apa kowe jeleh urip? ya iki tarune ing Mataram kang wani ngadepi kekuwataning para adipati Brangwetan. Jagaraga, yen kowe wis ngetapake kabeh para kadang dipating Brangwetan kang manunggal ana ing Kadipaten Medion, dikira aku miris marang kekuwataning prajurit ing Brangwetan. Jagaraga, Kowe wani ngadepi aku? apa sing tak wedeni? Oh, mati kowe. Sosok tumbak mrodo. Jo. Ayo. Ijo. Mati. Yo. Ayo. Ijo. Yo. Ora. Ijo. Ijo. Awas. Awas. Ora kok ngoroso. Wah, ijo. Bantanganku ora kok ngoroso. Ayo. Ayo. Ijo. Ayo. Ayo. Awas. Yo. Yo. Waduh, yo. Wah, jejegotan. Yo. Prabu ijo. Najan ora tamu sing remuk jero. Yo. Wah, iya ijo. Ayo. Wah, yo sakit tapi wangku. Ijo. Pangeran Purbaya. Jagaraga wae. Penting diboyo tenan kowe iki. Ayo. Iya. Sekedeng ayo dene kowe Jagaraga. Ayo. Jagaraga. Ayo. Apa? Ayo. Pancen ku sekti mamboro. Digoyo. Jimat kemat tamakno parang. Iki aku karo kowe. Padha adu. Kuliting tato sing balung. Wis kuat kabeh. Arep kowe tak antem ya ora temomu, ora kok ngguroso. Ning aku ketiban tanganmu kaya ya ora tak ratak ngguroso. Nanging prajuritmu iki budakake gegaman Purbaya. Apa Jagaraga? Kowe kuat nampani jimatku iki.
sing wujud kolor iki tak sembah kowe, ha? Oh, sifat kandelmu kolor sing kok gawa kuwi. Iya. Aku ora bakal miris ngadepi sifat kandelmu. Ning kowe leno kena pucing tumbak jengkelang kuandamu, Oh, ayo no karomu. Oh, belahi lo. Perang dedrek. Neng rasane atiku wis ra duweni greget. Melu perang bilane karo Kanjeng Ati Ranggajomo. Apa paedahe? Tak rewangi kaset. Aku wis sumadya dadi bebanten ing negara kanggo keluhurane Kanjeng Adipati Ranggajomo. Ning nyaiktane saiki malah mung meksa karo aku. Kang supaya anakku dhaup karo Prasetya sing sak temene aku dhewe ora judu. Ora ana pigunane nek ngono iki. Aku suwita ning ngersane Kanjeng Adipati Ranggajomo. Tak rewangi nlusup-nlusup ki mung aja nganti kedenangan karo wong-wong ing Madiun. Aku dhewe kok duwe rasa arep mlimbar wae. Nah aku caos pambiyantu karo prajurit Mataram, aku bisa mateni Jagaraga munggah marang Kanjeng Pati Ranggajomo. Aku mesti tampa ganjaran. Lan ora sida putraku putri didhaup karo Prasetya. Wis. Sapa iki? Wis tak nusuk-nusuk kene wis. Aja nganti kedenangan karo prajurit ing Mataram utawa karo prajurit ing Madiun. Yen aku ora bisa ketemu karo tetungguling yuda dhewe. Mundak klera-kleru mengko. Kanu Manggolo. Yudapati. Lho, gini-gini. Ndi Dimas Singosari? Wah, blayan Ranu Manggolo. Kula Kanjeng Pangeran. Dimas Singosari menyang ndi iki? Kula wah. Dimas, wah, Aduh, ketiwasan Kang Mas. Wah. Kula pinanggih kalian Adipati Bejaraan. Ketinggalipun namung sepele sanget. Sebelum katik dayanipun linangkung. Ayo. Memper Dimas. Wiritanipun Adipati Ranggajomo Kang Iya. Mas. Yen mung dipati-dipati ing Brangwetan ora sepira. Ing pun kakangku ketemu karo senopati kang saka ing Madiun, yaiku Warok Jagaraga. Warok Jagaraga. Iya. Nggih kula mireng menika. Mireng menawi Adipati Ranggajomo menika ndapuk senopati ingkang namung ketingalipun sepele sanget. Ketingalipun namung rucah Warok Jagaraga nang jebul wah miturut pawartos prajurit sanesipun anggenipun ngamuk bersama channel Seni gegilan Budaya. sanget. Wis kelakon peperangan karo aku, Dimas. Nah iya. Sepira kadikdayane Jagaraga mung wujud kolor, Dimas. Sifat kandele Warok Jagaraga. Wah, ngegirisi banget, Dimas. Aku ora kuwo ngadepi sifat kandele Jagaraga, Dimas. Menapa kepareng menawi kula muncul wonten ngersa dalem Kang Mas. Kepiye, Dimas? Rening kegiatanipun para adipati Sai Manunggal menika pancen kiat saestu. Sakmenika monggo sowan kemawon muncul wonten ngersa dalem Kanjeng Penembahan Senopati. Yo, prayoga banget, Dimas. Para kadang Adipati. Iya, Bro. Panjenengan sampun prisa piyambak nggih. Sakniki prajurit Mataram sampun sami mundur sedaya. Tinggal gelanggang colong playu. Sampun boten wani malih methokaken kalian hokipun piyambak menika. Lah, sak menika ngaten. Sekecanipun wangsul kemawon sowan Kanjeng Adipati Ranggajomo. Caos pelaburan menawi prajurit Mataram sampun mundur sedaya. Haten prayoga. Menawi kersanipun mekaten monggo. Nah, monggo. Prajurit dipun dawuhi lan dipun tata. Monggo. Sarana. Monggo.
Anda masih bersama channel Seni Budaya. Siwa Mandaraka nuwun dawuh timbalan dalem Panembahan. Kula mundhut unjuk pelapuranipun Siwa Mandaraka kadya paran ingkang sami sowan. Sedaya mboten nguciwani sami sungkeming ngarsa dalem. Menawi mekaten kula aturi mrayogekken lenggahipun. Nun inggih sendika Panembahan. Purubaya, Kula Kanjeng Panembahan. kepara maju suwanmu ana ngersahku Purubaya. Tani Padha becik ngadhepmu. berkah dalem kalis ing sambikala sungkeming pabekti kunjuk Kanjeng Panembahan. Iya ndak tampa mung pangestuku tampanana Purubaya. Sanget kula pundi Kanjeng Panembahan? Singosari apa iki? Niki dawuh timbalan dalem Kanjeng Panembahan. Padha becik kaki ngadhepmu ana ngersanipun Rama. Pangestu dalem boten kesupen ingkang putra nyaosaken sembah pangabekti.
mustikaning taruna ing Praja Mataram. Singasari. Niki wonten dawuh, Rong. Mara prayoga nungggonira kadhep ana ngersani. Niki sendika. Bali marang Purubaya. Talijih Kanjeng Panembahan. Kadya paran nalika semana kowe ndak utus menyang ing Kadipaten Mediun. Ngodi kekarepane Adipati Rangga Jumena ing Mediun. Kepiye nggih? Talijih. Lepat nyuwun sih pangapunten dalem Kanjeng Panembahan. Kaki Purubaya iya. Saestu sampun kaleksanan kula naikaken kawontenan ing Madiun menawi Rangga Jumena sampun ngirup kekuatan sedaya para dipati Brangwetan dados tunggal wonten ing Madiun. Niatipun Rangga Jumena mboten ngakeni panguwas dalem Kanjeng Panembahan mbalela wonten ing Mataram. Apa ngono Singasari? Niki leres Kanjeng Panembahan. Siwa Mandaraka. Nuwun kados pundi? Tetela Adipati Rangga Jumena mboten kenging dipun damel sae. Kula nyuwun pangestu kula piyambak ingkang badhe tindak wonten ing Kadipaten Mediun. Wonten dalem sewu mangke rumiyin. Menapa kersanipun Wamandaraka mambengi dhateng kekajengan kula? Kula aturi lenggah rumiyin. Kula aturi sareh ing penggalih Panembahan. Kula rumaos iki. Kula rumaos dipun wadonaken dening Rangga Jumena. Rangga Jumena ngina dhateng Panembahan Senopati Ngalobeng Mataram. Nanging sedaya badhe rampung menawi dipun galih kanthi ing penggalih sarta dipun tata. Sampun ngantos Panembahan lajeng kebranang ing penggalih. Sinten tiyangipun ingkang boten kebranang? Rangga Jumena menika badhe kados menapa namung satunggaling adipati. Sampeyan dalem menika senadyan dadi ratu nanging rinatu ratu wonten ing Mataram. Nggih inggih. Panguwasa dalem boten timbang menawi katanding kalian Rangga Jumena Ngediwa. Menawi sampeyan dalem menang wonten ing peperangan. Mengsah Rangga Jumena nama boten kuncara. Nanging menawi wonten apesipun sampeyan dalem kapupuh ing rananggon. Tiang sak Mataram badhe sami nangisi. Nanging siwa kula aturi ngemuti. Kula menika jejering Senopati Ngalogo. Menawi penjawat-penjawat ing negari Mataram kados dene Purubaya lan anak kula Singasari sampun boten kuwawa nandingi krodhanipun Adipati Rangga Jumena. Kenging menapa kula boten wani majeng wonten madyaning Rananggana? Sampeyan dalem tetep wani majeng. Nanging anggen dalem majeng boten perlu salira dalem piyambak. Perang menika betah menang Panembahan. Lah inggih. Sak menika ingkang baku menangipun. Kula teksih gadah cara ingkang badhe kula unjukaken ing ngarsa dalem. Menawi Rangga Jumena mboten saged dipun agak. Menawi atur kula mangke mboten kaagem. Sumangga badhe jengkar piyambak. Panembahan kula Wawantara. Rangga Jumena bebasan saweg winong wong ing Bathara. Badhe dipun rangsang mawi cara agal, badhe kathah kurban, kathah bebanten. Mongko banten kala wau saged tiyang ingkang boten dosa. Menapa sampeyan dalem mentala mriksani kathahing kurban tiyang-tiyang kawula dalem ingkang boten dosa. Mila Panembahan. Menawi wonten kepareng dalem kepareng ngagem cara alus ingkang dipun kersakaken Wamandara kok alus kados pundi? Ringkehipun Rangga Jumena menika ing perkawis wanita. Sampeyan dalem ngutusa abdi dalem wanita ingkang ayu. Kautusa rewa-rewa nungkul Mataram dhateng Mediun. Supados lirwa, supados ical kaprayitnanipun. Miturut wawasanipun Siwa Mandaraka, wanita ingkang saged ngruntuhaken manahipun Rangga Jumena menika kinten-kinten sinten, Wa?
Mboten wonten sanes kejawi abdi dalem Nyai Menggung Adisara Panembahan. Menggung Adisara. Nggih. Wah. Kok menika wae? Menawi sanesipun Menggung Adisara, Wawasan dalem mboten wonten Panembahan. mongko Nyai Menggung Adisara menika peni-penining wanita ing Mataram. Gegantilaning manah kula. Oboring gesang kulangken kula jumeneng Senopati Ngaloga wonten ing negari Mataram. Nanging kula pitados menawi sampeyan dalem ugi tresna terus enggalih dhateng negari dalem Mataram. Anda masih bersama channel Seni Budaya. Singosari, Kula ora memundhut suwane Nyai Menggung Adisara dina iki. sendika kene Nyai Menggung Adisara tak keparengake caket wae nggonmu ngadhep ana ngersaku. Naringgih Kanjeng Panembahan. Ngaturaken sungkeming pangabekti kula kunjuk wonten ngarsa dalem Kanjeng Panembahan. Aduh. Adisara. Trapsila temen kuwi ana ngersaku. Ya ndak tampa. Pangestuku wae tampanana Nyai Menggung. Naringgih sanget pamundi kula Kanjeng Panembahan. Mara prayogakna dhisik. Naringgih nistakaken dawuh timbalan dalem. Wamandharaka. nuwun Kula aturi radi caket. Lah niki Dos pundi anggen kula badhe dumugi paring dawuh dhateng Nyai Menggung. Tiyang Nyai Menggung menika ing tinggal kula pindhanipun Dewi Supraba to. Lah niki kula mboten maiben Panembahan. Nanging kangge negari Panembahan sampeyan dalem keparenga tetep kanthi prawira wani dawuh dhateng abdi dalem Nyai Menggung Adisara. Injih kula nata manah rumiyin. Adisara, Naringgih dawuh pangandika Kanjeng Panembahan. kaget mestine kowe ndak pijo ning ngersaku dirit putraku Singosari. Naringgih menawi wonten kepareng dalem kula keparenga nyuwun priksa wonten dawuh timbalan menapa. Anu kok Kula Adisara. dipun timbali wonten Bisa. ngarsa dalem menika Kanjeng Panembahan. Ana sawijining bab kang bakal tak paringake dawuh marang kowe. Naringgih. Nanging sadurunge aku bakal mundhut priksa. Naringgih Kanjeng Panembahan. Aja kok anggep iki tembung aneh-aneh ora. Ya, Inggih. apa pancen kowe kuwi tresna lair batin